Har, Apa? Mamat wis mbok kongkon rene ta? Wis yo mau tak telepon tahun rene. Iya, papasan aku deh. Etan kono lho iku mau. Temen? Iya. Ya wis. Mari ki lek rene. Dene ae marang. Iya. Karena adus paling siang. Keluar Mat. Rene Mat. Dinteni suwe ngene Bu, ngadus kok perawan nih. apa ini? Lungguh. Ngono. Aku takon iki. Mat, aku takon awakmu. Lapo kon nggak ontral di kampung teh pedes-pedesan iki. Misuk kampung ae ngono iku. Empuk kon niku Mat. Megeno kon niku. Mare kok koyo set ora iso meneng kono. Yo kok sing nganteng ngono, bengi-bengi kok nggak ontran. Wis saiki wae mau kualifikasi. Kualifikasi bas. He. Klarifikasi. Yo apa sih gerang-gerang ora iso Yo ngomong ngene iki. iki cangkeme leren nom. Sorry friend. Wis Mat, saiki wayamu ngomong, aja jegit kong bisu ae diam putune. Aku kecewa sama kalian semua. Kemarin kamu bully kayak gitu terus ya. Sedangkan aku loh kerja kayak gitu halal. Lu gak ngerepotin kalian semua deh. Yo des sepurane. Mat sepurane. Cukup ya harus cukup. Sabar itu ada batasnya. Habis ini aku tak kerja sengado ya. Pokoknya tak bukti noneng awak-awakmu gak belek. Aku mari dadi wong sukses. Wis goodbye my friend ya. Dadah. Loh, kok polisi mau rek? Loh, lah iya, parek cilik ae purik pisan. Lihat emang. Saya alamat. Ini yo. Dilu. Wah, bakalan sepi kampung karena amat iki. Gak penak malian. Waduh, iya Cak. Male apa? Mari awak dhewe bully lho. Saken, tapi luwih sakenan awak dhewe bar iki gak ono gawe bahan bulian ya. Berhubung Mamat gak ono ya berarti saiki wayamu sing dibully mbek wong-wong. Waduh rek. Gawat iki rek. Aku mari kemalingan. Iki mang. Loh, kemalingan opo Sam? Jam piro? Detik piro? Menit piro? Kamu menang kowe nek saya cilik nek saya cangkemmu iku. Mablak kon iku har. Wong jenenge penisirin kok jene. Dadi apa? Mungkin penisirin. Anu rek. Kaosku ndek pemean lho iso ilang rek. Padahal si tas tuku kok tak gawe mari tak umbah. Tak centelno lho iso ilang. Sampeyan gak lali ndele acak dul. Ora wong tak centelno. Pikirku isu tak PP tak tinggal dulu ah. Sore kate tas. Lah kok ilang sih? Mabrung paling o. Ora temenan. Yo tak delen ndek kono, ndek pemean kono iku. Mau ndek ngarep omah kok. Berarti ana sing jupuk ta ngono iku. Waduh, kurang ajar ya. Sepatuku tak deket teras gawe kerja iso ilang. Coba ya. Padha Mas. Celonoku ya ilang e. Mosok e? Yo, Padha Mas, sempaku barang tak PP ndek ngarep omah iso ilang barang iki. Gak kena e. Sopo iki kira-kira sing nyolong iki? Loh, iki kok kelangan pecan sih? Wong sam gondole kelangan kaos to imang. Yo opo kampung tambah rusuh iki. Wis jano rek ya. Engko lek dadi maneh yo tuku maneh wis. Tak ikhlasno wis. Waduh, gak iso Cak. Kudu digoleki iki maling iki. Wis wong akeh sing kelangan masalahe. Ya apa enake wis? Wah, iya iki Sam. Nang digoleki kampungnya mulai saya tambah gak aman ngene. Yo bener iku. Mosok kelakone Mamat iki sadurunge budal iki, cukup-cukup pakaian ngono kuwi. Iya paling Cak disanggung merantau. Ya apa disanggung maneh wis mumpung akeh rewange iki. Ayo, Dipancing nggih barang sing apik-apik. ya wis ayo. Tergiur arek ya. Budal. Gas. Wah, masuk yuk. Ayo wis, nanti goleki ayo. Jam Ya ya apa apa iki? Rencanane awake omong. Ayo iki ya apa iki wis anu ae wis. Sik anu bejo karo itu nanti iki kok gak ono iki. Rido bal-balan jam. Oh babalan yo. Iya. Sampai mbok tabungane wis rido, Bu. Oh iya wis. Ya apa iki ngarep Apa? rencanane iku ya apa iki cek kampunge gak kisru iki. Wis mulai kisru iki kan. Aku ono sesuatu iki. Kayak jebak nganu si nyolong-nyolong ngono-ngono iku. Mana juga ramuan apa ya? Ramuan kastel. Kastelen kok yo. Ngono ta? Temu iyalah. Oh, berarti dipasangnya iki.
Iya, pasane. Iya wis anu ae. Pasane umpan. Mari kene cukupen sangmane tak anteni ndek omah ya. Engko anu lan klono gon pisane ndek omahku ora rada sepi ya kan. Oh iya, Mas. Dadi enak wis. Ya. Iya wis puasane ndek omahku ae wis. Sono waduh iya wis. Iya wis. Tak coba ae. Iya wis. Tak coba isih wis yo. Ramuane. Iya Telen rono. Anteni ndek omah yo. Yo. Ayo celana sik Mas Gunung. Oke. Ya Mas. Oke. A few moments later. Landi celanamu. Iki. Landi semprotanmu. Gusti ta. Iki yo. Ampuh, sumpah ampuh iki. Gatelen temenan freak gatelen ayo. Masa iya Yang diparani arek. Wah, Wah, gemes ya mbek si nyolongan ngene. Ya iki temenan ampuh iki. Nyoba tanganmu tak semprot. Sumpah. Delok engko lek engko ono Oh iya meneh arek-arek. gatelen temenan gatelen. Kok nanti arek-arek iki. Bola iki. Lah yo. Iki lho, Oh bablas ae. iki lho. Iki. Regi. Masuk sih. Oh iya. Oh ya tepat iki masuk akal iki ya. Oh, regi. Tak jokono kaosku Oke. dulu ya, ndanger. Lah, Anger ya dong kali. Iya iya. temenan ampuh lah atasane tangan ae. Gatel. Iki lho rek. Bisa tetakno kaosnya angere. Iki. Angerono. Nangrono. Ora tagang anger iki. Oh iso ta. Lho, yo Nangkat sunah ngeri. krono. Nah, wis saiki semprotan sini. Semprot ta. Semprot ah. Ayo. Krono. Itu sih. Waduh maling. Kok abone? Kelek. Tangan-tangan ini lho gini. Terus pakai gatelan pisan iki. Cek celana. Dek. Ojo dhuwur-dhuwur. Cek penak maling ya, Bu. Kene ae wis ya. Mosok awan-awan maling kate njupuk. Mareki kampunge lak sepi ya. Awan-awan ngene iki yo enake turusi ae rek. Engko sore didelok ae ya, ilang tagak. Iya, saya turusi ae wis. Ya wis, ngono ae. Cabut ae, cabut. Ayo jupuk iki. Bisa aku. Oke. Ayo lho ya. Oke. Ayo Dur. Oke, makasih yo. Tuh. Lu, lah iya. Amblak temenan rek. Iki kudu ngomong arek-arek iki. Sik sandalan sik. Iki kari ngenteni pelakune tok iki. Iki nek malingnya ketahuan diapakno enake. Diligiti ka. Sampai ngaku. Masuk iku. Iya wis dikonokno ae. Sampai dijedeki titik ngono lho. Rada ngregetno soalé. Barang larang-larang dicolongi nglamak. Wah iki, ayo Mas Bejo. Apa Sam? Ketemu arek-arek, golek arek-arek iki lho. Umpanku iki kenek katakno mangiku. Pepe ndek omah. Ilang wis. Nek golek ya. Iko. Ya wis, Arek ayo wis. wis diomongno pisan ae. Ya wis ayo. Waruan wis. Sisuk ya. Ketemu iya. Ayo nopo Sam sama pewayon itu kok tak delok Mas. Lho, kok bingung panik. dhewe. Ngene lho rek. Aku iki malah tangi turu ae. Wangi turu tak delok. Umpane ka ono rek iki Mas. Payu bare umpane. Berarti gak peduli awan bengi sikat ae ta rek. Yo, Ngono Sam. Bener. Berarti ki ono sing njogo wisan. Iya ancene berarti yo gak kira wong adoh iki jelas Bener. wong kene-kene iki. Bener.
Iya kira. Tapi pasti nih engko sing jopo iki mesti gatelen. Iya. Pasti ini lho ya. Pasti ini. Kan wis kayak obat lah. Iya, obat demo. Ampuh ada obatku mau. Bisa kita ngeri iki digoleki iki. Pokoke ono sing gatelen ya wis Iku arek ono maneh pelakuwe. Bener. pasti. Gatelen nek Sam ben mamat tanik Sam. gatelen aku. Mau sare iku. Mulai wis izin aku daripada mampir. Hei, Mat. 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 Kok arek iku Eh. tangani? Padahal kabeh wis bah kon celuk-celuk bah. Wah, ya iku pelakune. Mosok rek, mosok Mamat rek. Lah delokna, kukur-kukur iku lho. Iya ya. Iso kaya. Koyo iya. Jelas iki Mamat iki. Iku salah gawe sangu, arek telu ngado paling iku paling pelakune. Oh ya wis. Jelas Iki kan hari. Ya apa sih kata? Gas wis. Ayo wis ayo. Ayo. Ah, iki. Rek. Lapor. Kon kulo lapor jero arek kok meneng ae. Iki tanganku gatelen panungun iki lho. Yo. Ayo. Panungun kok cekel-cekel. Apa aku panungun. Yo tak kali aku ngate boleh ket mau. Ya wis rek, aku tak budal dinesik ya. Mulai ono apa-apa kabar ono aku ayo. Siap. Yo, wis ayo sampun lho. Info lah ono penggebukan. Siap. Yo, siap lho. Ayo rek, tibae kudu Mamat ya. Sopo ya kira-kira iki yo. Ayo iku. Lah yo, ayo jagongan ndek omahe karo ngopi-ngopi ya. Iya. Kene lapo ngono ayo. Ayo wis ayo. Sangkong yo omahe. Gatel rek. Apa ya berarti panu yo? Loh, Ming, Ling, Ma, Ling, Ling, Ma, Ling, Ma, Ling. Sapa ku ling maling mah Ling, maling. Iki maling. Iki, aku kulo maling. Ayo, Ling. Ayo, kadek. Ayo. Iki maling aku gak tahu kabeh maling. Kulo maling. Kenal lho kok sih asa kok tau kenal. Mantep ini lho. Jangan main saja. Tak takonan iki. Lah yo Cang Bos. Sampeyan iku lho lapo kon tak rapi. Aku lo pengen malah audisi nyanyi. Pula dah aku ngemai joko-joko kelambi iki. Aku cek keren, cek api penampilanku iki. Ya lah. Action. Har mama wis korban ngene. Kamera roll. Action. Har, Mamat mbok kongkon rene ta? Wis. Iki guyu sih. Action, Mas. Ngopo rek? Action, Mas. Aku kecewa sama kalian semua, Rek. Aku kamu bully terus ya. Sedangkan aku kemarin itu kerja kayak gitu tuh. Oh, salah. Kamera roll. Action. Loh, kemalingan apa? Jam piro? Detik piro? Menit piro? Barang apa? Sik ah, cangkemmu menengo nek kesae. Mu menengo nek Piro Sam? kamu menengo cilik nyocot ae cangkemmu nek kesae. Wis siap arek. Wis ah. Wis ah. Wis ah. Wis ah. Kamera roll. Sik, tenang. Cabut. Lakon. Roll. Action. Loh,